tar lan saking liya-playaping ngaluyup pindha wasating sumpena sumusuping rasa jati sinegak semanten gendika capo sajawining pendhapi karang kadempel Kelurah Petruk lan Bagong sami merupaki Raden Setyaki masangan makarya kaget kadara wekasan Indriya mangu-mangungkung kandhuan rimanglir lena tanpa kanin yen tan tulusa mengku diahutama Dara Setyaki rening kula wae wau dereng kober mbageke wilujeng to Den bakti kula katur nggih Den ya Witruk tak tampa lan pamujimu slamet tekaku ning kene bakti kula Gus bakti kula Den ya Bagong tak tampa Petruk iki ngarep iki lak Anoman to nggih Lurah slamet nggih pangestunipun wilujeng Lurah rening aku mau ora melu nyaket mung nunggu ana jaba piye sing dadi dawuhe bapakmu. Monggo iki mah aku weruh Pendhita Durna sajahe teka rene. Ana apa? Yen pancen gawe geger tak jangkahi dhewe. Nggih sabar. Jangkah yo jangkah ning nggih sabar riyin, Den. Ndara, niki malah kebenaran banget. Dene Ndara Setyaki lan Anoman malah ugi sami wonten mriki. Margi niki wae critane kakekne Semar Bardha wawan rembak kalih Sinuwun Punta. Sinuwun Kresna Ndara Werkudara Ndara Janaka. Pancen banjur ketekan Pendhita Durna sing surasane jare negara Ngastina lagi nandang pagebluk. Seranane kudu mboyong Bapak Semar. Ning bapak sajake wis krasa nek arep diboyong ning negara Ngastina ki mesti mung arep didadekke tumbal. Lan mung arep diajab patine. Nah, gandeng bapak ora gelem diboyong, Durna muring-muring. Diwangsuli kalih Bagong, gayeng padu rame pokoke. Nganti Durna ditendang karo Bagong. Ha to, Gong? Heeh. Betul. Mulane iki kula wani mencak-mencak mergo asline ya mung goleke gawean jenengan niku Ndara Setyaki. Dan Ndara Setyaki. Durna Sengkuni niku teng pundi mawon mesti nggawa Kurawa tur mesti gawe geger. Nyambut gawe dan lungguh sing prayoga tak ajari Kurawa. Gom, oh.
Sikrabala kang tumingal Prangacampa kang samya ngadali Leratin wilating koto ngalah dalah sing tak goleki Bagong ning iki sing methuke aku ora pangling Sedyaki dasar para nyata ayo karto marmok parat sugal wuwusmu babamu papan Kurawa ning di papanmu gawe geger sagi di Bagong wani cawah karo Bapa Durna semira Bagong kon rene tak tugele gulune Bagong ora perlu ngepok punakawan lan gue arep gawe rusak karang kadempel Sedyaki sing saguh mbabati Kurawa babu ngemping loro nggih Japati wani ning aku apamu sing tau dene wah maju tiban tangan pecah siramu Sena pangen kamu tak tebak dadamu
Biar. Oh, ya. Dulu. Oh. Mati tenan. Biar kepruk godoy. Join bro. Oh. Asyik. Elok. As, hati-hati. Waduh. Waduh. Tubak, bukan itu Pak. Wah, iya. Tak terangtung. Ampuh. As join do. Waduh. Waduh. Mau biar kowe. What?
Jauh lho, Man. Ngapa kowe iki? Ngapa? Lagi perang ngoten kok. Ayo mundur kono kalah kok. Lho semanggaken, Man. Piye? Kepruk kayon, Man. Dasdes neng ora pas. Lah ora pas kepiye ta? Cek dilang. Ayo ora apa-apa karang kene latihan tekone hari H. Latihan ning hari H. Ha nggih. Kula semaken, Man. Dur sasana. Man. Yun, rene ya. Wis rasa nganggo halu babu. Ndak do bengok-bengok. Ngapa kowe? Aku men boten seru-seru maling guyu, Man. Maju perang ora? Maju lho. Kurawae. Atur sasana, Man. Ora maju perang ya ngisin-isinake ya. Iya. Mungsuhe Setyaki karo Anoman. Mong wong awake cilik kaya ngono karo sijine munyuk ta, Man? Gampang, Man. Tak depane, Man. Mangsu minggir. Iya. Semangat ya, Dir. Nggih, Man. Musuh karo munyuk-munyuk. Gampang. Lho, Babu. Sanwe rasa oke-oke. Wah. Iki mesti galak iki. Iki kancane sik neng pasti iki mesti. Meng nunut liwat kowe di anu grobyak-grobyak ngono. Jan rada angel cekelane. Ejar ampun tenan iki. Ora tak telateni ora. Ayo ampun tenan iki ane. Lho. Wale. Wah, seme. Putar. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Iki materi cepeng sabut iki. Cek. Ulap. Ini. Terus maju. Cek. Cek. Ra ngawur, Dur. Ana gurune lho. Iki munyuk angel tenan cekelane. Des ngono lho. Baleni. Aduh. Waduh. Waduh mati saudaraku.
Wah, apik. Rada rene sithik. Wah, apik. Wah, lo. Ora krasa ling amplone ora ana dhese iki. Iki meneh kene. Ki tes iki. Nek iki ra metu duwite, ra kaya wingi. Wingi tes metu duwite entek sanguku saiki. Cek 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 cek. Cek cek. Ya. Aku kok krungu sak desan 100 mo ya. Waduh. Waduh mati aku. Wah. Wis kono tur. Ngejake Kurawa ora ana gunane. Ora diperlukan. Kakang Durna. Kakang Durna. Oh, pripun Dek Patih? Kok sik lali ganti kostum. Pripun Dek Patih? Pripun iki Kakang Durna? Oh, pripun? Pripun kepiye? Ha nggih ngaten niki. Kurawa mundur diajar karo Setyaki karo Anoman. Oh, Dek Patih. Kurawa ki nggih mung gayane tok. Oh, ora ana gunane ngejoke Kurawa semono kae. 100 ki ora ana gunane. Nggih. Lah terus pripun Kakang Durna? Nek Kurawa niku lagi mangkat kaya yak-yako ngaten niku. Kaya yak-yako. Nggih. Nek bareng kon tumandang. Sapa-sapa jaluk iraka. Nek ra dine rokok jaglut. Mengah. Ha iya. Ha iki mboten napa-napa. Ora apa-apa piye tekor Dik Patih. Tenan aku ora ngerokok. Lah iki ngedep 3 bungkus. Ngedep 4 bungkus, Ding. Nggih. Ngono wae le njaluk kabeh. Dadi ra nggawa udut kang omah iki ra nggawa Dik Patih. Sinten niku? Citraksi. Pun mboten enten gunane Dik Patih, mboten enten gunane. Lah nggih. Lah terus niki pripun? Monggo jare sampeyan awake dhewe teka nang Karang Kadempel niki etok-etok arep boyong Semar. Ning jane mung arep ngrenah patine Semar. Merga Semar niku ya dianggep dadi kekuatane Pandhawa. Terus pripun? Dik Patih. Nggih. Kurawa Mang Dawi mundur. Mang Dawi mundur nekuk penjalin. Oh nggih. Lah sampean, Dik Patih. Kula tak golek Pitasraya. Pripun? Mencari bantuan ki lho Dik Patih. Oh nggih. Kula namung manut mawon. Kula pun manut. Ning kira-kira kasil to niki? Moh lho kula nek mboten kasil. Pun to. Ampun Sumelang. Ngaja Sumelang, mang percaya kalih kula. Kula ajeng sowan Hyang Pandya Penari Durga, ajeng nyuwun pitulungan. Oh nggih. Nggih nek ngoten sewang-sewangan lampah kula tak ngundurke Kurawa sampean muga-muga bisa kasil Kakang Durna. Nggih.
Kang Puspitorum kasiring samira nomre Sekar kadung ngas gandanyo maweh raras retnaning driya Ger kala padha nganti raharja sowan ngersaning pun ibu ngger anakku Bathara Kala. Iya. Mundi pangestune Ibu Betari lulus raharja sowanku bektiku katur Kanjeng Ibu Betari. Ya, tak tampa. Tak tampa karya bombong ing tias. Iki ora plangsuane Durna. Padha nganti Basuki Durna. Inggih Pandya Betari. Wilujeng sowan kula pangabekti kula mugi konja Ewang Betari. Ya wis ulun tampa. Ya mung wae sumene sawetara ulun nedya rembugan dhisik lawan Bathara Kala. Inggih. Oh inggih ngestaken dawuh Pandya Betari. Mulun Pandya Betari Durga. Kala Niris kok kaping paningalmu sajae kaya bakal ana darbe atur. Bakal darbe atur nanging semune kowe tidha. Ngora gage matura Kala. Ya Ibu Betari. Sing dadi wetenge atiku kuwi wiwit biyen aku lan Ibu Betari kuwi dipapanake ana pasetran Gondo Lumayit. Nalika semono wanter dawuh pangandikane Hyang Adi Pukulun Bathara Guru, aku bakal diparingi pangan. Jarene sapa kang klebu Sukerta kuwi dadi mangsane Bathara Kala sakwadya balane. Nanging dinamune nganti tekan seprene saben-saben aku golek wong Sukerta. Nadyan siji wae ora ana. Malah kepara saben-saben aku arep ngrangsang bocah Sukerta. Mesti aku ketemu titah kang bisa maca tulis sing ana jroning awakku. Wanter dawuh guru bapakku, yen kepethuk wong kang bisa maca tulis sing ana awakku, nadyan klebu Sukerta nanging aku ora kepareng mangsa. Mula nganti aku ketemu dalang sing bisa ngruwat jenenge Dalang Kandhabuwana. Dalang ruwatiku mau bisa maca tulis sing ana sarandunging badanku. Oh, banjur aku mlayu sipat kuping. Wedi karo dalang kuwi, Ibu. Umpama aku wis ora iso mangan wong Sukerta, aku supaya mangan wong kang aran Leksana. Nanging nyatane wong Leksana ya wis ora ana. Oh. Wong Sukerta kaya dene bocah gendana gendine ontang-anting, sendang kapit pancuran kapit sendang. Lunga teng tunggaking aren. Oh, kabeh ya wis ora ana.
Piye iki, Bu? Apa selawase aku ora oleh mangan, Ibu? Aku ngelih. Aku kepengin memangan, Ibu, mbok ya melu menggalih. Piye aku iso oleh mangsa, Ibu? Lae kala. Rene aku iki mundi dawuh saka Iwang Adipu kula ora mesti Bathara Guru supaya ngreksalan momong para baju barat. Aja sumelang. Aku mesti bakal mbudidaya, Nger. Saka petengku mati apa to kowe sejatine ana kang klebu dadi Sukerta sing dadi panganmu. Ya kuwi sing sinebut Pendhawa 5, kuwi sing dadi pepalang sangaring laku. Oh, apa Pendhawa kuwi uga mlebu nang Sukerta? Iya. Obat kuwi ya klebu dadi panganmu. Masa iki ngene, Nger. Iki ana dalan prayoga krana kalenggan iki Pendhawa lagi mapan ana ing Karang Kadempel. Bakal padha sabihan tunggone Kakang Semar bakal mbangun desa Karang Kadempel. Mula prayogane kowe wae saiki njuju kok Karang Kadempel iki rigodha para Pendhawa nyabarake gegayuhane Kakang Semar kala. Jwangkang rusra sumbar katar-watar bumi kunjing maludo guntur ketup Arjoko blai iblis lanat padha jeg-jegan. Ibu Brari kaya wis terwaca sing dadi dawuh pandhikane Ibu. Yen mangkono dina iki uga aku nedya budhal ana Karang Kadempel. Mung wae pangestune Ibu Betari sing tak suwun. Iya ya, Nger, kala sing prateng ati-ati ya, Nger, kala. Durnaina panalinganira lumajaring ratri dinanggak jangganira dening Sang Tresna Jumena. Oh, kumbayana. Lah saiki sira maturana wigati apa? Oh, lole. Dapu kulon estunipun kula sowan kula menika namung badhe nyuwun senjata pitulungan. Dening kala wau kula sampun dipun utus anak Prabu Duryudana supaya mboyong Semar Badranaya. Nanging sejatosipun Semar namung badhe dipun ajab pejahipun jalaran menika ingkang dipun anggep dados kekiyatanipun para Pandhawa. Nanging kulon sareng dumugi Karang Kadempel kula malah kewirangan. Jebul Pandhawa sampun sami mlempah wonten mriku satemah kula Sulaya rembak kalian Punakawan ingkang dipun biyantu kalian Setyaki. Oh, pukulun. Oh, kula nyuwun senjata pitulungan pukulun. Obat lain ya Durna ya. Jangan kita wis mirang dhewe nggon ulun rembugan nglawan Bathara Kala iki. Yen ulun uga sedya ngiri godha lan nyabarake apa kang dadi gegayane Kakang Semar. Kamengkono aja sumelang. Ulun bakal paring pambiyantu. Waduh. Oh, matur sembah nuwun sanget. Lajeng keparingipun obat ya mengko sedya tarik kada ya Jaramaya. Jaramaya. Obat Jaramaya. Durna kuwi jawilan Jaramaya kuwi jawilan.
Monggo kula dherekaken. Suwuga. Monggo kula dherekaken tindak wonten peken. Obat peken ngendi? Mboten wonten dawuh Jaramaya, wonten dawuh Jaramaya, wonten dawuh. Wonten dawuh Ibu Betari. Jeneng kita wae dawuhna marang para baju barat supaya padha budalana sakiwonten ing Karang Kadempel. Para kawula kang mapan ana kono padha gire godanen. Lan Semargane bakal mbangun desa kudu dicabarake Jaramaya. Oh inggih ngestaken dawuh. Yen mekaten nyuwun pamit nyuwun tambahing pangestu Ibu. Surti ting ati-ati Jaramaya. Wis saya durna bebarengan budal kelawan panjenengan ulun ana ing Karang Kadempel durna. Inggih. Oh inggih monggo kula dherekaken Bu Kulon monggo kula dherekaken. Ayo padha budal.
saya dalu raras apyara sorot lintang kanggo wedap titi sonya madya ratri lumrang kandaning pus pita karanggian putyane sang tujo rombrengeng lir swaraning madu pronto manungsung sarining kembang bocah bacang ireng angin Sireping sang ngarako gumantos sing dalu jroning ratri dereng wonten ingkang kacarita. Amung sang wang pertangga pati ingkang jumedhul saking Brangwetan. Nadyan kalengan megarsa gunung-gunung parandene bisa merbawani jagat raya. Dupi tatas ing kamantian dewasane nengna wau kawusa wancinimus ngancik gara-gara Sukramengkara tumpak mendo tete kalapa sumawar cita anggara rakata Buddha Maesarespati mintuna Eka dwi tricatur panca sacapta hasta astana dasa goro-goro apa to pertandane goro-goro goro-goro ing jagating pakliran saking namung lumati mijilira parepet punakawan Kilurah Sumargaring Petruk semauna Kilurah Bagong ingkang sami kegojekan madyaning ora romba alon arire
Oh. Putra. Alhamdulillah goro-goro. Dalu punika sowan wonten ing dusun Prangwedanan Patarana bangun Tapan Bantul. Ya. Bersama teman-teman warga laras. Sekarang aku ki awakku pirang-pirang dina iki lagi pelu. Lagi gak sehat gak enak badan. Lagi flu, lagi batuk berdahak. Soalnya entek sangune. Aku bengi iki ora arep apa jenenge ngetes yoga-yoga wis ora arep meneh aku. Bengi iki wis kapok aku iki pisan. Soale ditku entek kari 14.000 kok ya ning dompet iki. 14.000 mau wis tak nggo ngangkring. Sekarang yo ditinggal mbokne dolan luar kota. Nang omah jane sepi, jane dhewe. Neng yo jane nek karepku ki pengen tak sewake nggone. Omahku ki pengen tak sewakne. Monggo mumpung kosong. Jadi jane ki nek kosong ki aku rada bebas. Neng mengko aku meng semelangku ki nek kanca-kanca yoga ki terus do teko. Engko ana sing macem-macem. Ana sing WA engko ning omah ora ding. Terus ana meneh sing WA. Mas ning omah ora, Mas. Sapa kuwi? Kae kancaku. Kancaku yo sok-sok, Mas ning omah ora Mas info apa ora dedet tok diinfo, kepruk sirahmu malah. Kene kira dedet diinfo. Kejem aku nek ora dedet kejem aku lagi. Iki dompetku trimo ra tak gawa kok ndak entek. 12.000 ki nggo penguripan sesuk je. Duitku yang meng kari 2 lenter iki, waduh. Pahit. Mau sing siji ya wis tak menehke sing rebab. Getun jane getun tiba mburi. Neng ora dadi apa. Amal ibadah. Ayo pisan-pisan ki yo ngetokke Petruk sik ngene iki. Nah terus bareng njuk engko ngetokke gareng karo Bagong mumet ndase. Neng ya ora apa-apa. Karo ngundang-undang apa jenenge? Iki oh iya aku urung ngaturke acarane iki. Senajan mau wis diaturke ning Limbukan to. Ning iki acara memperingati 13 tahun Undang-Undang Keistimewaan DIY tingkat Kabupaten Bantul. Dan juga Merti Dusun lo nanggap wayang. Besok tahun depan nanggap Om Gesuan. Genti tak jaluki DP-ne sing tak jaluk. Aku wis dendam aku tekan saiki jane iki. Jane DP-ku ki kena dienggo seneng-seneng kena dienggo nginfo mau kae kok manggo tuku wayang. Ora tekan gone. Ngono ya Mbak Ayu ya meng meneng wae ora WA. Mbok lapor-lapor ngono lho. Ngono dadi engko kira-kira kapan le wayangan potong gajine. Kejem aku arepan kok. Nek mayang kejem nek nang isor wani apa-apa aku. Nah, kepruki tenan aku engko ndakan. Mau wis dijotosi aku mau linggo kono mau. Menyesal aku. Penyesalan seumur hidup pokoknya.
Lungguh jajar Om Keswan ki. Tak jajari iki tak kira ya arep menehi wejangan. Ngilmu kasampurnaning urip. Banyu suci Aki Perwito. Neng kok jebul malah ngene dute. Dut apa gelut. Oh. Wah resiko jane aku ki. Jane mangkat ngene iki aku ya toh nyawa jane. Neng kok nek ora ono Om Keswan ki sepi rasane. Sepi. Karang yo apa jeneng ide-ideku ki muncul dari sana. Sekolahku dolan ning kidul ki wah jan gayeng nek ning kono. Ki umpama ana Bagong wis tekon, gayeng piye truk ngono kuwi. Gayenge yo dinengke ning ngarep mengan dinengke ning teras. Kuwi wis gayeng banget kuwi. Dinengke ning teras tinggal turu. Nah pancen sumber inspirasi tenan kok nek ning kono ki. Apa meneh pas dodok karo udut ki, wah. Inspirasiku ki Om Keswan. Dolopku neng mburi dolopku. Wingi ngopo wingi? Kok terus wingi? Wingi ngopo? Kurang ngopo-ngopo kok wingi? Aku wingi nang omah. Ditentek kok nendi. Arek ngidul yo ora ndek bensin. Wae apa? Kan kidul ora dicoli bensin kok wae. Dolane nggone kancane. Bul ra ndek apa-apa, ayo. Jane paling bener ki dolan ning nggone Mas Bimo Aris. Saya entek dite. Saya entek sanguku nek ning kono. Gaweane WA, "Sida ora, Ding?" "Sida ngopo? Aku ya ngono. Aku arep tahajud, aku ya muni ngono." Aku saiki wong tertib kok aku kok. Tertib lalu lintas maksudnya. Aku jane ket mungkin golek nganu lho, apa jenenge? Golek inspirasi iki lewat dongkelan. Ora iki yo. Bengi iki kok apa iki mau? Goro-goro iki dikancani karo Kang Gareng karo Bagong.